sareng muningani Pandhawa ingkang sekawan binekta dening Bathara Yama Dipati manjing kayangan Jonggring Salokwarsa nampi pidana minangka saliraning wong agung Amarta nenggih Sri Puntadewa. Kawentar Paduka dados ratu, Paduka dados nalendra ingkang tulus ing bebuden, Budi Paduka Mahambekdarma, mongko kamulyan Paduka, kaluhuran Paduka, kawibawan Paduka wonten negari dipun sengkuyung dening kadang-kadang Paduka Bimasena Permati miwah kembar ingkang setyaning manah dhateng Paduka jagat tanpa timbang. Sinuwun rayi Paduka lila legawa binanjut dewa, Bratasena Permati lan kembar lila legawa binekta dening Bathara Yama Dipati minangka tetameng sarira Paduka. Kenging menapa luhuring budi hambek lila legawa miwah padhanging pamawas Paduka, menapa inggih namung badhe surem dening pangemaning kadang-kadang Paduka. Kula mboten badhe lila senajan Paduka sugeng jayeng bawana, nanging kadang Paduka musna tanpa lari. Sinuwun. Kaca muntabler kinetap duka yaya sinipi kaca bang mawinga winga gumunteng aturira Dewi Drupadi najan tomadaning Semedi wis meh wudhar Sang Yudhistira dumling jroning karna aturira ingkang garwa ingkang tuhu setya bekti mring kakuk mekar salirane 7 gunung gedene. Drupadi merca padha iki ora ana wong wadon kang setya marang kakung
nganti kowe bisa nggagarake nggonku mangun semedi merga gedhening rasa tresnamu menyang Pandhawa. Oh, ladal. Kowe tak gembol kene wong ayu. Pandya bala Pandhawa mya umulung mangungsiring sata Kurawa kambak. Oh. Yayi Abimanyu kula wonten dawuh Kakang Pancawala. Yayi swara gumuruh gumalegring kang tuwuh saking sanggar Pasmeden suci. Ora pati nduga mono kaya swaraning Brahala kaya swaraning buta. Kakang Mas, lajeng kados pundi para pepundhen Pandhawa? Ayo diperpeki Dimas. Nyata laruta saking yada sang guru kula yen tan utusa sastri. Ora pati nduga mono iki jebulana buta semene gedene. Menika kala wau raseksa saking pundi Kakang? Pun Kakang ora sumurup Dimas. Raseksa. Ya gene kowe ana kene. Bocah loro kok bagus-bagus. Disawang kok nyenengke banget. Mendah senenge sing duwe anak. Ladala. Yen kowe takon marang aku jenengku Pancawala. Alias Abimanyu. Sampun ngertos Kakang Mas. Apa iki buta daden-daden? Ladala. Ya ora ngerti aku Sang Dewa Amral. Aku Sang Dewa Amral. Kowe saka ngendi? Ora susah kowe tak takon. Saka ngendi mula bukaku? Banjur pepundhenku Pandhawa menyang ngendi? Ilang. Yen ngono mbok mangsa. Dimangsa ki piye? Mbok pangan. What? Sakyahene aku malah urung mangan. Mau ya ditawani ning aku isih wareg barenganu saiki aku kluwen. Kowe aja guyon. Yen ngono pepundhenku Pandhawa mbok mangsa. Ya, mbok tadah cara mangsa. Ladal. Mangan Pandhawa ya kowe engko ndeloka dhewe.
Engko tak kon ndelok ning kene iki. Ora tata. Ayo mbok balekake apa ora? Yen ora aja takon dosamu ing kene marganing patimu. Nyata laruta sangkeng yodha. Oh. Oh. Bakal. Di, ngati-ati, Di. Ya ini wis enek buta, Di. Kowe Kramareja. Ngerti karo aku? Iya. Kowe sapa? Dewa Amral. Endi pepundhenku Pandhawa nyajupuken dhewe. Wah, bedah wadukmu. Wah. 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 Tak ladeni tenan kowe. Wah. Wah. Ya, aku tak lipo. Ya ora kuat. Wah, parat. Wah. Wah. Ayo. Ya. Mula aja kemaki. Areng apa? Iki sing tak idak mung jempolmu lho. Jempolmu sikil. Nek sing tak idak tak idak nggon dadamu remek kok. Aduh, kapok ora. Kapok ora, kapok tenan, kapok. Wah. Sampun. Ya omongi kok. Kapok kowe, kapok. Kapok tenan, kapok. Ora nyamberi ndasku, mboten. Kok rumangsane kok. Arep tek dunjeng. Apa kowe ketanggur kowe? Paduka menika sinten rasah weruh aku Dewa Amral. Saking pundi rasah ngerti. Kok saged wonten mriki nusul. Waduh. Kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun gesang nek kowe njaluk urip. Kowe kudu teluk karo aku, Rono.
Wo iki to. Lah kok kondange mbrebeki kuping. Lah mung buta putih, jare gedene ora sepiro. Aku tau roh ana buta gedhe iki nganti sundul. Ning iki ora sepiro, upama kowe dokok kono ora patek wangun kowe. Apa kuwi? Buta kaya ngene kok. Ngerti ora? Iki putra Pandhawa, Raden Antasena, Satring Serayu. Rumangsamu dupe bisa ngalahke dulur-dulurku. Gembelo sirahmu. Iya, iso ngalahke Antasena. Aku tak silem ning biro lumpuh. Aduh yo. Men. Ayo silemo ning beruk. Bocah saiki wis ora ngerti beruk kuwi apa. Beruk kuwi bakal saka bathok klapa dienggo naker beras. Kuwi jenenge beruk. Mula nganti ana lagon popok beruk keli. Piye? Aduh. Aku kalah, Mbah. Aku apuranen, Mbah. Mbah piye? Apa aku mbahmu? Aduh, kapok. Kapok pukulun. Kok pukulun aku dudu dewa. Oh inggih, kula nyuwun pangapunten, Lek. Aku dulekmu. Waduh nggih, napa? Kowe nyeluk aku Pak Gedhe. Wah inggih, kula nyuwun pangapunten. Kula tobat, Pak Gedhe. Mari. Waduh. Wah. Sejatosipun panjenengan niku sinten? Ora usah takon. Aku buta. Wah. Lajeng pepundhen kula Pandhawa, kowe aja takon Pandhawa dhisik. Menapa paduka mangsa aku ora nyikara Pandhawa nanging aku arep mbiyantu Pandhawa. Lho. Mbiyantu Pandhawa tegesipun panjenengan ngertos sakmenika Pandhawa wonten pundi? Ngerti ae. Aja meneh Pandhawa. Bojone Prabu Puntadewa wae aku ngerti. Lho, wonten pundi? Ning kowe engko nek roh kowe engko terus nesu karo aku. Dikira aku nyolong. Oh, mboten. Nan, Nggih. yen kowe engko ngelek-elek Dewa Amral cetakon dosamu. Nggih. Biar perlu. Nggih. Oh, deloken. Antasena. Aku pun ibu Drupadi ana kene, Antasena. Kok ten mriku? Kuwi bener apa dudu? Iya i. Aja ya digenahke sik. Kok mriku enten kasure? Ben penak nggone sare. Wah, umpami kula nderek mriku wis ora kena. Lajeng menawi Ibu Drupadi wonten mriku lajeng pepundhen Pandhawa sanesipun wonten pundi? Saiki sih tinutup wiwara. Ora ana ingkang bisa ambuka wiwara iki mula yen kowe kepengin ketemu karo wong tuamu Pandhawa kabeh nglumpuk rene. Rene. Antarja war mlayu.
Aku isih jinjo, aku wis ora kaya mau. Iki butane apik kok, Kang. Iki apik, Kang. Pancawala, Abimanyu, Irawan, Antarja, Gatotkaca karo Antasena. Sik rambutku kena angin iki, Lus. Angine kok ya gedhe ya. Rambut buta kok dadak di rebonding. Kuwi tembung apa? Kowe arep ngerti wong tuamu Pandhawa. Inggih. Sang Dewamra, inggih kula badhe bekti dhateng tiyang sepuh kula. Wah, sak menika wonten pundi? Kowe munggah kayangan luwih dhisik. Minggah kayangan lajeng wonten menapa? Munggah takona karo dewa. Utamane Raden Werkudara, Raden Janaka, Raden Nangkula Sadewa saiki ana ngendi? Kenging menapa dadak nyuwun katrangan dhateng dewa? Kenapa dadak takon karo dewa? Wong dikandhani kowe manut aku apa ora? Ah, wis manut ngono to, Kang? Mabuke manut di. Iya, ra ya kudu manut ngono to, Kang? Iya. Kowe kudu ndhisiki menyang kayangan. Menawi dewa mboten priksa lajeng kados pundi dewane mesti ngerti. Yen dewa ngantek Jubriya ora ngerti wong tuamu sing mbok goleki, aja samar aku mengkono mburimu. Ora ta. Dewa. Yo kene lakon kaya ngene wae tekwar dadi gara-gara. Ora ta. Niatku mung becik gawe aku apik bekti menyang wong tuwa ewadene mbok luputke. Yen ana sungsang bawana balik aja mbok salahke Dewamra.
awas yo ya yo yo oh ya oh ya sore sore sindene asli saka daerah Banyumas. Iya. Mbak Lydia kuwi asli saka kono. Asli saka Kana. Iya. Ning Kana-kana. Iya ya, wah. Tekan nganjak, nganjuk. Kaya kabeh ya. Awas sing mangkok Awas, yo.
kremuk, dalange berak sindene injuk. Ngamuk. Yuk. Rama kulangge Rama Awas. Sari Wah, duh. Tepuk tangan untuk kulawarga Trah Mbah Sastra Sudarma lan Bu Kasti. Wah, wis disemangati dhisik iya. Wah, bengi iki nak sing diarep-arep kira-kira ya wis 2 taun luwih. Iya. Yo lagi iki. Mula presanana sing piyayi kepareng rawuh ana kene. Iya. Wah. Ayo pul tekan ngendi-endi gang-gang kemput layar lebar sak gang-gang enek mesti kebak piyayi sing padha mresani. Iya. Aduh ndelalah ana jalarane aku ditimbali karo Trah Simbah. Iya, Mbah Sastra Sudarma. Heeh. Ana ing wewengkon Tanjung Anom kene umume ya ana Miren kene iya. Ora ana liya kejaba nggone awake dhewe nderek sowan silaturahmi lan uga kepareng nampa dawuh saka kula wargane Simbah sing wis nyuwarga iya yaiku haul nderekake donga pamuji ngunjukake pandonga kunjuk ana ngarsaning sing gawe urip muga-muga panjenengane sing wis manjing ana ing alam lokabaka pinaringana lepas parane jembar kubure diapura kabeh dosa-dosane lan ditampa lenggah ana ing swarga tundha sangana. Amin matur sembah nuwun. Para putra-putra lan para putri-putri wayah lan putu buyute Simbah muga-muga diparingana saras panjang yuswa lan akeh rejekine. Iya. Wah. Pancen ya ngono kuwi ulangane wong biyen sing jeneng mikul dhuwur mendem jero kuwi wis kaya ngono. Merga apa nok? Mikul dhuwur mendem jero kuwi tinggalane para luhur ingkang surasane utawa tegese kuwi mengku piwulang. Ya kuwi piwulang wajibe anak menyang wong tuwa. Sing jeneng wong urip iki nglakoni siji lair, loro makarti utawa nyambut gawe. Ping telune bali menyang asale ya kuwi sirna. Iya. Lakuning kodrat mesti ngono ya Mak. Iya. Gilir gumanti tanpa pedhot jantraning urip. Lah, ing antarane wong tuwa karo anak padha mengku kewajiban utawa dharma dhewe-dhewe. Wajibe wong tuwa menyang anak ora liya kejaba momong gula wentah ngayomi nuntun nuduhke nyontoni. Iya. Apa wong biyen sing ngarani sembur uwur tutur ngono kae ya Mak. Iya. Sembur kuwi paring donga sada mrih waluya, uwur kuwi mawit-mawiti.
pawitan kecukupaning urip netepi kalumrahan. Iya, banjur tutur kandan-kandan. Wong luwih pituduh munggo lakuning urip sing bener. Dadi kewajibaning wong tuwa menyang anak kuwi yen ana ngarep bisa dadi tepa tuladha, ana tengah bisa aweh kekuatan. Wong tuwa kuwi nek saka mburi bisane nyurung utawa ndongake lan mujekke ning puji sing apik ya no. Iya. Lah atur panuwun kuwi tumraping anak kudu no. Iya, kewajibane anak yang wong tuwa. Iya. Sing jeneng anak kuwi atur panuwun nggugu manut miturut, manut tuladha sing bener, ngaji-aji sinartan tulusing pangabekti. Nadyan upama ta kaya iki wong tuane wis ora ana ning wajib para putra njaga asmane wong tuwa. Ya kaya asmane Simbah Kakung lan Simbah Putri sing dihauli bengi iki. Iya. Dasare mbiyen-biyene nggone ngopeni menyang para putra wayah ya teminah, tenan-tenan nggone wajib dadi wong tuwa. Mula putra wayahe buyute saiki dadi piyayi kabeh, dadi wong kabeh. Iya. Tegese dadi wong kuwi dadi manungsa-manungsa sing piguna tumraping wong akeh. Iya. Nduk. Wong biyen ya maringi tembang-tembange dandang gula ya kuwi semut ireng, anak-anak sapi, kebobong kang nyabrang bengawan. Kebobong kang nyabrang bengawan banjur keong gondang Drasungute timun wukuran 8. Surabaya geger kepati, geger ngoyak macan diwadahi bumbung. Alun-alun Kartosura gajah meta cinancang wit sidagori mati cinekerayam. Oh ngono kae. Semut ireng anak-anak sapi kebobong kang nyabrang bengawan keong gondang Drasungute timun wukuran 8 Surabaya geger kepati geger ngoyak macan diwadahi bumbung. Alun-alun Kartosura gajah meta cinancang wit sidagori mati cineker ayam. Wis bah kuwi maknane mak semut ireng darahing wong desa, anak-anak duwe turun sapi kebobong kang duwe kekuatan nyabrang bengawan. Nek bisa anak putu bisa ngetok budidaya, ngetok tenaga. Keong gondang Drasungute, keong gedhe ning cilik andra sumebar kawruwe timun wukuran 8. Lalapane godhong 8 nulata piwulang Hastabrata. Iya. Surabaya geger kepati, Surawani baya pekewuh utawa walangan, wani ngadepi tantangan hidup. Oh ngono mak. Gegere ngoyak macan aja mung mburu pangkat diwadahi bubung. Nek wis kecekel mengko ora wurung do kleru. Nyimpen diwadahi bubung. Alun-alun Kartosura. Negara iki jembar gajah meta cinancang wit sidagori. Wong gedhe sing ora permana paningale lan sing kleru tumindake kuwi dicencang karo pernatan. Oh ngono. Entuk hukuman saka angger-angger. Ya mati cineker ayam. Mengko nek wis ngono kuwi ndak matine ora kajen. Ya, saiki akeh wong gedhe, wong pangkat, wong pinter, wong duwe kawibawan ning dadi ora wibawa merga tumindake sing culika. Iya, Mak, iya. Wah, elok tenan iki, Nduk. Simbah kuwi wiwit biyen sak kulawargane kene kabeh remenane kuwi nanggap wayang, Nok. Iya. Tur nek nanggap wayang, wah dalang jamur saka daerah kulonan iki jare. Iya wiwit Mbah Narto Sabda lan liya-liyane wis tau dirawuhke ana kene kabeh. Iya wah matur sembah nuwun. Tur dasare pendak-pendak nyewu sing wis ora ana kuwi mesti wayangan no. Iya. Iki wae jane liar wayangan dek Covid kae ning mergo ana kahanan sing kaya ngono mula diundur nganti sak yahene iki. Iya. Delalah kok saiki Covid-e wis dibuka. Anak putu buyut wis padha nglumpuk, coba kae mau munggah panggung semono akeh. Wiwitane mung wong loro lho, dadi semono. Iya, wah, elok tenan. Aku ki yo ngono. Jane ki yo gur telak-telik loro. Ning iki bakale dadi akeh. Mung karek kurang sesasi bakale dadi akeh. Oh iya, Mak iya. Mulai iki sangune wong urip kudu kaya ngono, Nok. Iya.
memetri marang budayane dhewe ora ana klerune merga pancen iki kanggo tangga teparo, sanak waris mitra karuh. Nggone sedekah utawa peparing dana rasa lan dana mirasa, dana rasa. Dana rasane kae mau iki sing rawuh mrene padha disuguhi. Nah, iya. Sing mirasa lan uga rasa tumraping jagat pedalangan sing sakpropirane disuguhke bengi iki. Wah, matur sembah nuwun, Mak. Wah, elok tenan ya piyayi bias mene rawuh tertib. Iya. Senajan dawuhe sing kagungan dalem ora ana bintang tamune. Ning ora dadi apa? Pancen panjenengane mundhute klasikan. Iya. Nadyan klasik ning klaksik cara garap sak ora-orane ya nganggo cara jaman saiki ya Nok. Iya supaya ora njuwarei. Wah, elok tenan. Wah, aku seneng dene wayang ana ning daerah Nganjuk isih ngrembaka banget. Hebat-hebat penonton rumangsaku terbaik. Penonton wayang Nganjuk. Wah, apa wae diresapi, apa wae dipriksani, tepuk tangan untuk penonton Nganjuk. Wah, elok tenan. Wis akeh tur jenjem sidem tur nek guyu ya guyu, seneng ya seneng. Wah. Ing kene anane mung katentreman ya, Nok. Iya. Wah, matur sembah nuwun. Wah, iki digawa rene kabeh. Pancen tak niate saka omah sak dasar aku entuk job ana Nganjuk mesti sak eneng-enenge sing saka omah tak gawa kabeh. Iya, saka seneng-senengku iso silaturahmi meneh karo piyayi-piyayi Nganjuk. Gamelan wayang sak pradanggane, sak pesindene, sak kembang-kembange. Sak deboke saka Solo. Iya. Sound system live streaming. Iya. Live streaming saka Purba Asmara Official sing dipangarsani dening DKK Dewan Kinting Kintak. Iya. Kanggone sing wis nyabscribe channel Purbasmara Official wis ora asing meneh marang DKK. Heeh. Bengi iki lan uga Mas Doni Jodipati, ya Jodipati. Saiki ya ijik to. Ijik ning beda anune nduk rada beda sithik anune. Frekuensine owah sithik. Ning tetep Jodipati, tetep radio budaya panjenengan. Ya wah, luar biasa matur sembah nuwun Mas Doni lan rekan-rekan. Heeh. Aduh. Malah nyenengke banget Mbok yo ngene iki jane apike wong wis sedo ki ora mung di 1000 kok, Nduk.